Nah terus kedua sing beda kula mek toreko-toreko lain ngeten. Keimanane kula jenengan kabeh wong Islam sing waras. Niku kudune nek Allah janji niku dianggep iya. Kalau baleni malih ini penting sangat kita korupi Allah. Keimanane kula jenengan kabeh iku nek Allah janji kudu mbok iman. Misalnya Allah dawuh ning Quran, "Sale walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakaru wa fastaghfaru dzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illa Allah." Pokoke walhasil nek ana wong salah, wong dosa terus njaluk sepuro mesti tak sepuro. Jadi pokoke Allah nggih pengumuman wong sing dosa nek salah, njuk sepuro aku mesti tak sepuro. Nah itu memang kemudian itu kelompok itu banyak. Ada orang yang menunjukkan bahwa dia tawadhu, dia sopan, itu terus dari istighfaran tetap nangis. Mergo gak yakin nak pangeran nyepuro. Kulo mboten seneng to rek kulo lho. Ndak ada repot nangis bareng Pak. Selain kulo ra duwe sanad iku kebetulan kulo ra duwe sanad bangsa napa nak. Kitab kulo gini iki, kitab sing guru-guru kulo nganti Rasulullah niki hadise gini iki, Sayyidina Ali ku delok langit. Bareng delok langit, hari ini Pak Wonto ana digonjakno, bareng delok langit muni astagfirullah kamane. Tadi ku guyu. Lah sing ngojek ra kok. Jiran putih to, bareng delok langit istighfar kok terus guyu. Terus dari Sayyidina Ali. Kira kata kok dhisik aku tahu digonjakno Nabi delok langit istighfar terus guyu. Tak takoki ya Rasulullah, apa hubungane istighfar terus napa? Terus kan Nabi jawab, mergo pangeran ku guyu. Cek apike kawulaku salah gelem napa? Istighfar. Dene pinter dadi kawulaku roh nek aku nyepuro dosa terus dene napa? Nah ono bar istighfar rasa nangis kok ana hadis. Jadi kula ngaji ngawur ku amdan, kula arogan ku napa? Amdan. Lalu kula guyon terus ku amdan. Kula riyen guru kula adalah seneng guyon, bapak kula bisa seneng guyon. Bapak badhe kapundhut iki guyon. Bapak nu HP kamu udah yakin HP kamu udah guyon. Jadi ya guyon nganti kapundhut terakhir cek guyon. Wong kula sing nunggoni. Nggih, sing malah kula sing rawani guyon, tapi bapak nu tesih opo? Cek guyon. Yo ngape mati budak kok di rumah sakit bareng, di rumah sakit iki kula opo yo. Aku wis jelas mati. Aku wis jelas mati. Lho, aku juga ono Quran terus mau Quran terus donga khataman lho, eling donga khatam. Pas badhe donga khataman terus kapundhut. Tapi iki sempat guyon. Paham ya? Terus sekarang gini saja, ya. Misalnya ada seorang kiai atau raja atau presiden atau siapa saja yang terkenal baik. Nah, gue mertamu mesti disangoni dikai duit. Terus karena kamu orang sopan mamang, tapi kan mesti aku. Mungkin aku kurang sopan, gue kurang layak, sih gue mesti dikai. Itu tetap semi suudon, semi dok. Mana kalau nak istighfar atau nangis, niru Sayyidina Ali niru Kanjeng Nabi. Bar istighfar nopo gu. Pangeran sing dawuh sing gawe pengumuman mesti yo. Dadi kamane pangeran sing gawe pengumuman mesti nopo? Ya tapi toreko kayak saya itu ndak umum, nggak populer. Kan istighfar nak nangis kan koyo seru to, gitu. Tapi kebetulan saya itu tidak punya sanad itu dan boleh kitabe urung roh kula, paham. Mesti nak kula ora roh ya ora ono, kula sinone kula akatan nang jek karo. Lho boten iki karuan to. Kenapa kamu guyu Ali dari Sayyidina Ali, aku dhisik guyu roh Kanjeng Nabi istighfar terus. Kanjeng Nabi tak takoki dari niru guyune pangeran. Kok kawulane gelem napa? Istighfar. Jadi mulai pada ngaji niki, tapi nak sampean dianggap aneh, guyu-guyu dianggap pengidan ya. Pokoknya aja nangis, pokoknya aja napa? Aja nangis. Saya nak ada sampean nangis, kalau ya tidak yakin mesti krono dosa. Botak jatuh tempo. Lalu mau nangis ora ana jaminan miling tuh. Aku yakin istighfar wong sing nangis mesti wis kompleks cara penyakit itu mun kronis, mun napa penyakit sing campur-campur apa jeneng? Komplikasi. Ya utang, kasus, macam-macam. Lho nggih to, misalnya sampean kiai duwe kasus. Antarane istighfar dosa mek kuwatir jatuh kan yo. Nggih bener. Kiai biasa dicucuk dihormati terus di kasus misalnya. Antarane nangisi nasibe jatuh mek wedi dosa ku dhuwur ndi. Kalau dijatuh kok jare to. Jalan wong kaji ra sido. Nangisi ra sido kaji ra sido tuwak mek nangisi isin wis terkenal ape kaji. Dhuwur ndi. Iya, ada fitur. Lah pangeran perso, air mata buaya.
Lah iya misalnya sampean kiai terkenal gang pidato gak sido mergo ana isu gosip mbok salah apa. Ana kowe wong saiki gedeng aku mesti kepikiran, ana apa kok gedeng? Cara kula pengajian jurusan kok dibatalo sepihak, malah seneng kok. Berarti gak sido bodoni wong, lah pidato bodoni kan ora sido bodoni wong. Misalnya pidato barang apik, lah apik ning omah ya kena malah ora usah lunga, enak apik ning omah. Wingi niku teng Bojonegoro wonten cerita ana kiai kritis. Wah, hasil wae pilkada dia terkenal gak dukung si A si B. Umumnya kiai itu dukung si A si B. Dia acara pidato juga salahkan semua karena ditakutkan dia itu ngeritik calon pemimpin, calon bupati. Dia ini santri kula sering ngaji betul. Takut lego. Suwi Gus ngeten iki. Pidato budi-budi dipasal mergo kula dianggap golput, dianggap gak mihak. Ya, takut lagi susah ta ora. Susah betul Gus. Nah, ini adalah takam susah perkara contoh salah template. Lah yang perlu diistighfar itu ya susah perkara gak sido untuk salam. Dan lha iku tobat ya. Iku wae tobat. Mergo berarti kowe ngatur rezekine pengen. Iku wae tobat. Paham ya? Iku lho cerita terus ulama-ulama ahli kasab niku luwih gampang guyu alasane nak pangeran janji mesti napa bener. Mulane tenggene hadis qudsi ini wonten hadis paling sering. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Iku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah. Coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpul bainal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin nek aku nyepuro. Bagai. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek aku. Nanti jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham. Tapi repotnya kayak kalau kan gak umum, kesannya kan kepedenan. Terlalu percaya nopo. Lha sing bedane itu kula. Paham ge. Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Masalah lagi ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah tobat. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh ya. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu saya teko jam 11 bengi buka lawang ngawur wani mergo yakin ibu enggak apa-apa mangan ning gone piring ning lemari buka dhewe tanpa pamit yo wani mergo yakin ibu ora apa-apa teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum nara dibukane yo ora mlebu mergo ora sopan ora prosedur gak mangan yang ngono, berhubung kira urung mergawe yang nganggur tiap mangan pamit halal juga halal cung. Kira-kira bom tersinggung tau rado. Lu itu sopan tapi malah menyinggung. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon wek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai kuda, kula mau khusuk temen-temen malah menyinggung napa? Pangeran. Lu ku aku wong kasapan nyontono. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, rawuh teman-teman. Paham ya? Loh kayak saya gitu bebek, mbokmu yakin akrab. Loh masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang lepo ibu. Kowe nganggo prosedur peke. Dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal mau boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten. Iku ngaku cicinge ya pamit meneh. Nyun sewu badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai seorang sono ngomong ya tenang mawon.
Gus saking yakin kula nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mungkin sampean ora hadise kadakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musal salida Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau dalam aliran sesat jelas gaung kita apa itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab nih, wong alim-alim mau kitab nih. Dan di antara isinya bari istighfar nopo. Saya buat teman-teman sing ngomong sampean dibantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Jadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Dari Kanjeng Nabi niru guyune penge si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji nih, cerita ini tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Barang dimasuk ke swarga tak ibu pangeran. Bukan neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungannya neraka mbek muji jenengan? Neraka mbek neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan jendas sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat terona nang neraka. Dia menuju jalan balik kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Terus beberapa jalan itu dia menengak meneh. Kenapa menengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya jenenge pangeranku rapi kata itu ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku mlengak niku aneh wae maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran rupane ngono. Sokap saya bener, aku iku ora bakal ngene. Akhirnya ditakok luar. Wah, mau kira apa itu kok neraka mlengak. Yo. Tawari carane mlengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing ngono kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Jadi nape telepon rokok Gusti padha dosa kula kata. Malah diblesno. Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana enda goni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Mane iki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula bener. Kula nu ngaji di guru-guru kula wong tua kula, kabeh menyarankan husnudzon ke pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon mbek napa? Pangeran. Lalu kalau ada cerita kata yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya, sekali tapi ya Allah. Allah sendiri tuh tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak dinabi, tak kok itu piye tak kok ngono terus mulai piye. Barang mulai ditakoni mereka jadi doa alas aku cuci mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya tiga iman. Aku ya udah soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lewat di Nabi guyu. Kenapa ahli suarga dulu ibu dia. Dia kecewa nanti kita malaikat Allah. Khawatir itu, khawatir macam-macam. Karena dijamin kan Nabi Allah baguslah kalau Allah sendiri. Enggak malaikat atau enggak ajar kita. Lalu uang nanti sama malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catat. Mau jadi pegawai nyutan gak jelas. Elek iku lali utawa ketujuh ora dipikir. Pokoke elek. Elek nopo? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma qad kasabi anfusaha malam tak mal atau kalam di. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng lakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa bi saya atau hasanata tampuh. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula apa hadise? Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Nah, dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat yo, sekali salah. Catat kan. Nah, nak pangeran gak dibaroti. Alasane pangeran nak menongko istighfar, jadi di cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya
di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Dulu hadis Sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu rasa nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja, mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Kayak jelas kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok begini Nabi. Lu maksud kamu piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roh pemuda ahli swarga ya saya ikut. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu ketemu, paham. Jadi kula aja salah nona. Hingga detik ini masih pakai guyu niku pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh dong Mustafa roh kuwi aneh. Iya aneh. Boten iki tenan boten iki. Paham. Nah, betul roh kalau iso wae Gus Pak, karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bud. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan roja baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik roja, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekno wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, "Ape di roja be khauf?" Arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik roja. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan roja kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai yakin salah pulau gak ada, tapi kalau yakin apik pulau, IPD mawon pun. Kalau nggak tahu yang gus sering istighfar kan, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kalau istighfar sedina ping 70 nggih, alhamdulillah pulau ping 100 wae tak luwai. Malane tengene Quran yo, idza ja'a nasrullah wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira, bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali, porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran itu setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan atau iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektu entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang ya ora, mulang ya ora, peranata sosial ya diabai. Salah orang soleh tahu dosa kan eling terus ini. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak tampir kula dereng layak. Kon mulang ya dereng. Ono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi apa? Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane iki barang apik tak lakoni, ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran etong poin nabi poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas sama ya amal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki, kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula agak lek bodho tak pinter no. Mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyai ruhin wong skritenge ora gitu. Itu tadi duitnya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rukin sesok di selamat nobar. Artinya rukin rusak di resik no. Wah ini gue gak apa. Jelas nih gue jelas ini. Anu yakin aku apa? Yakin. Apa mana jelas-jelas saya ke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsaliyah. Jadi namanya rukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah raba di mana? Makanya deposit kula wae. Di mawon.
Lan kula boten nate jadi sepuro rugen boten nate. Tenang mawon. Masih ora sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena dari wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong. Misalnya apik kula miliatan terus dunia urusin itu keluar poin kan. Dia sukses pas kesana juga melu gambar. Kesana gak ada bon pek mawon. Tenang. Jadi boten ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak di subuh. Saiki Imam Ghazali lha nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengik mulai cilik kafir. Nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lha iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tua umur suwika. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ora ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, maghrib. Terus soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus yang maujud utawa hadiah yang mau. Kan enggak fair, mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misalnya Ruhin dadi buruhku, terus dia mutongno jendelaku apa? Tapi ya tetap tak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Mandine yang ngeleng-ngeleng nyentakku, kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho, iku sing mari tambah laknat, paham ya? Iku sing mari tambah apa? Lah, iku termasuk talbisus itu. Buatan ku ya. Nah, saya wali-wali nanti cepet-cepetan para pengiran sama-sama. Iku ngawur, iku setan. Paling kula nyuwun Bapak di sini mesti nanti salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem sholat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, yang maujud iki ra mbok eling? Kan ndak fair. Jenenge mboten apa? Fair. Lah soal misalnya yang mau salat tayan mau pamaya amal misqala dzarratin khairan yara wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yara. Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih. Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Yo suka, duwe miliatan. Berkata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu enggak apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidak ada tenang kerjanya ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebuka masih saya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wah karena khobisan, padahal gue terang aja, dan anak kiai sekali nakal repot, nakal orang dalile, ya kuasa juga tenang deh. Nomor dua ini babal kedua orang tua bilang malah saya sudah bilang sama Tuhan, orang om ini sudah ngomong, tadi sudah bilang bapak saya kalau kayak karena khobisan, jadi sorenya sudah suci bapak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah kok. Ajo kan. Disalahno ya ora kena, donga iku ana tenan, Dik. Donga iku ana napa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin, Bapak. Sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang fakasiru kan sudah. Ya, saya yakin yang khobisan juga fakasiru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Bisa apel lah. Dia nak mau pengeran juga. Jadi itu tapi jangan nabi. Dari Pulau Suwon gitu, kalau baca di beberapa kitab, uang hubungannya be pengiran itu ngeling-ngeling hidayah. Kalau nanti pidato di depan para kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai kalau pidato Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alimnya sahabat Ibnu Abbas, alim-alimnya sahabat Sayyidina Umar Abu Bakar. Kabeh sahabat, iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat yang spesial gak tau dosa gede.
Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad bil ladzina kafaru mari ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire yughfar lahum ma qad salah, pasti kesalahan yang sudah lewat-lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kafir di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengen lah. Pokoke jenengan rojake sing jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid kula sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mon fair ya dalilnya jelas kitabnya apa? Nah, guru sampean dudono kitab wakeh iki bukti. Gus Pak salah, nah istighfar nangis ngene-ngene. Jempo nang ngono tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab. Kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya kharu sujadau wa sugiya. Itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut orang di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idzatus alaihim ayatul rahmani kharru sujadau wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Kamane muji kita itu ra iso jedug nih. Mulane muji sing ra iso jedug ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuqsi sana an alaika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Terus pokoknya kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik kaya jenengan muji teng gate jenengan piyam. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk to dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bari li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alaika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro tau, anak itu sampean ra usah. Pokoknya harus istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing janji. Semakin ke mantep di sepuro berarti gue khusnudon be janjine Allah. Tapi ora krono gablok kok ten krono yakin Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habib li ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Jarene ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ikhya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi bagus saja. Pokoknya aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing enak-enak iku aja elingno. Kowe nak nyifati aku sing indah-indah saja. Terus misdaku dalika qauli ta'ala faskuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmat-rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misalnya pulau jadi kiai, atau jadi wong alim, masalah pulau gak kata. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate Allah. Jadi misalnya pulau kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca para pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untungnya opo kancanan rugen, oh malah setan ki nang. Terus gak prospek. Malah setan ki. Eling-eling ngono malah napa? Misalnya kayak dibujuk judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluk kobe aku, misal jaluk tonggo malah koyo pun. Kok delok sisi nopo? Positif. Iku kula sering takok kula, kepen ra ngamuke kula. Mergi kula nu tadi arene iki ngoten. Paham nggih? Jadi wis lihat sisi positif. Nah Imam Syafi'i malah oleh marahi luwe elek meneh. Kabeh wong alim mesti cangkem elek, tapi cangkem elek wong alim tetep darani ngendikane. Jadi yo kacau. Asline yo kacau. Termasuk Jurul Kalami Syafi'i, mutiara Dewi Imam Syafi'i sing diriwayatkan Imam Nawawi ning Masmur, kula cek eling.
Wa min firori kalami Syafi'i dari Imam Nawawi. Imam Syafi'i dawuh paling tak eling sito. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong kok seringe kak ngekeki kuwi padha karo ngikat kuwi. Mergo al insan Abdul Ihsan. Wong pengapesane mbek wong sing apik. Wa man asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong kok ngeleki kuwi padha karo bebasno kuwi. Sale kene ning desa, di mobil duitmu akeh. Ana wong sinis dhek kuwe. Enak ora ngarep utang kuwe. Gak bakal wong gedhe kuwe kok utang. Nyileh mobil ya ora ngarah, utang ya ora ngarah. Damai bebas. Jadi kamane nek ana sing apik ya tampa apik, wong piye wae apik. Nek elek ya tampa apik, mare ora utang. Paham? Ya akhirnya dunia apik kabeh lho, pokoke akhirnya intine dunia terus apik. Wong iki kados misale Rukin. Santri kuwi marah. Kan mungkin dene ora iso salam tempel mbek aku, tapi kan gak ono kisah. Mau Rukin salam tempel mbek aku kisah gede, aku jate anake ngawur e. Iku jate anake dikekno kuwi, anake ora iso sekolah ra sanggup gara-gara salamno tempel kuwi. Malah bukti hisab. Mulane nek dadi kiai tenan, kena waras tenan seneng pangeran. Dadi kiai ku damai. Nak disalam tempel wong syukur rezeki, nak sing ora ya alhamdulillah ora marahi. Kulo ora iso mempertanggungjawabkan salam tempel rugi iki duwe kodri. Maksudnya data blojo anaknya kan bisa saja tuh. Ternyata bayar list. Mungkin kau sop. Jadi enak kan? Jadi kan ada tonggo. Misalnya di tonggo medit ya enak. Kapan-kapan kena medit pantes mertuangku medit dabekku. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Waman desapane wong asa ngeleki sapa man ka ing sira faqat atlaqa monggo teman-teman ngeculno sapa man ka ing sira bebasno ku. Intinya sebenarnya dunia itu baik-baik saja. Paham ya, tak warai. Trik-trik jadi orang baik, bahagia. Paham ya? Wah, kalau jadi ulama, jadi pangeran. Wah, kalau nganti mati kepengen wong soleh itu bahagia. Wong soleh itu saat itu duit selingkuh oleh, maksiat oleh, macam-macam. Itu nara bahagia sah. Sampai ke jadi wong soleh mesum. Jadi nora tahu aku mungkin jadi wong nakal, wong enak itu. Wah, soleh kok mesum. Soleh kok apa? Kira tahu sini tapi membayar enak gedung nakal bopo oleh cangkemmu. Soleh swasta itu. Tapi soleh rano ilmu nih. Soleh rano apa? Buktikan bahwa Anda lebih bahagia ketimbang ngomong sing boten apa? Soleh. Nah, nek kados kula niki kiai rapati ditamu rapati kakean salam templek kula syukur kok hisabe sithik. Wis syukur mawon hisabe sithik. Dina ora sing salam templek tak syukuri rezekine pangeran Haisul Ahsasi. Tak anggap latihan iman nek wong alim untuk rezeki min haisu. Latihan iman yo ibadah. Nah, untuk salam templek anggap bae minimal noki. Jadi ora takoki pangeran piye gak perilaku apik kabeh sae dan tentu. Swarga mergo ora tahu janggal ambek tindak lambai Allah Subhanahu. Tapi nak kuwe kan jagal terus. Duka terus belum larat sudi lho Gusti. Wes duka kok rezeki. Wes duka terus ben apa?